Bapak, ketara sampean nututi kali kula, sampean mung ngajeng glembok karo aku supaya aku ora bali to. Ha. Ngerti aku. Aku sing sopan tangane. Gawa gendul. Gawa tukang pukul. Aku ngerti nang Ndara Sencaki tukang pukul sampean. Ora masalah. Padake aku wedi wae. Mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing mangendikani. Aja jiwit nek ora seneng ditabok, aja nabok. Nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku patokan dienggo wae uripe tentrem. Sampeyan kaya ngono, dindelke Setyaki dinunun wirang tumandang. Anggere muni wis Setyaki capeng mlintir brengos, anggape ora ana sing iso menyentuh nata Ndarawati. Grilusi. Jalma tan kena kinira. Aku wis sing rumah ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Nalendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong, bisa dikandhani apa ora? Iki Koko Prabu Ndarawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe nranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngono kae, ngendelke kekasarane njukan. Ambaknya. Monggo nek arep tak tucuki monggo.